Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat Al-Qalam, tafsir cara Jawa Al-Ibris. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kalayan nyebut asmani Allah Maha Welas Maha Asih. Allah Ta'ala dewi kang pirsa sejatine tegesi dawuh nun, demi kolam kang dianggo nulis sembarang kalir kang ana ing Lauhil Mahfuz, lan demi apa kang ditulis dening para malaikat, demi kabeh mau ora bakal sira iku edan. Sebab nikmati pangeran ira kang diparingake marang sira Muhammad arupa nikmat kenabian lan liya-liyane. Wa innalaka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Temenan sira iku bakal oleh ganjaran kang ora ana pedote. Lan temenan sira iku sayekti netepi pakerti kang agung. Wa innalaka la ala khuluqin azim. Fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun. Nuli sira Muhammad bakal weruh, lan wong-wong kafir uga bakal padha weruh sapa sejatine kang keranjingan edan. Apa sira? Apa wong-wong kafir? Inna rabbaka wa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Temenan pangeran ira iku zat kang mirsani wong-wong kang sasar saking dalan jejeg, lan ya Allah Ta'ala iku zat kang mirsani wong-wong kang padha oleh pituduh. Fala tuti'il mukadzibin waddu law tudhinu fayudhinun. Mula sira Muhammad aja pisan-pisan nuruti wong-wong kang padha anggorohake. Wong-wong kang padha anggorohake iku padha ngarep-ngarep supaya sira iku lemah lembut, banjur dheweke kabeh ya padha lembek licin, sehingga syirik ya ora dilarang. Lan kadang-kadang Nabi Muhammad ya krasa nyucikake kekarune parane wong-wong kafir. Wala tutil kulla halafim mahin. Sira Muhammad aja pisan-pisan nuruti kekarepane wong-wong kang akeh sumpahe tur ino banget kuwi. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi bermanfaat. Subscribe. Matur nuwun.